Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nanti gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Ini tugasnya goreng babi. Nak akad tuh kan ketero anak teng gereja. Nuangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anak teng gereja niku nangis tenan. Kalau ini cek eling riyen nak ngaji Pak Yai delingno rido mek kafir iku kafir. Aku itu tugasnya ngetero anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head itu urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dekne ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang ndak punya ilmu Islam. Kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan. Bukan dia banding no pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar. Paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo. Salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku mau tenan. Dadi dene ku mau. Darani Kristen niku Kristen utawa Buddha iku mau. Oh dene darani iku aku Islam. Mereka dekne butuh ngepasno dalil iki penting. Wong kiai iku jek urip mboten. Ora mati-mati jek urip mboten saiki sering dolan tekan kula. Cek protes ambek kula, lha Gus jenengan wong alim kok malah mulai muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saiki roh, kenapa Rasulullah itu tarasta bijamalihil akwan. Niki penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi sumben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa? Juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa. Karena kalau misalnya sudah ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura, karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama, Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor agak buan, wae pengiran deh. Soalnya sengaja buan, wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam, tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pengiran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis baru kae wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing lindungi ya Singapura. Dene mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Singapura sama melok korupsi, tidak sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lah gua mboten ate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten ate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik guys. Di kafir ta Islam ora wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah.
Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo jek ana sing napa. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketikane pangeran aku ndelok bumi ku ape tak laknati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketikane Kanjeng Nabi ning hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai ning bumi itu tidak dilafadzkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafadzkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti. Masa mending berdua lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mah, wong alim mboten. Ana wong sugih teko njek donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing sowanake mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tablik tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ra bakal baleni ra bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowan pejabat wonge nggo suraton min darahim sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Mumpun miliatan. Kok dapat pojok. Bareng wae diamuk rapat ikhlas, iku go muleh nah. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go muleh, mari repot. Awali gak jalur ngalim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora ora sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Yes ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lo lafadz baik tapi untuk hal-hal yang buruk, paham ya? Lafadz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buah mengedar untuk Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku alah, wes ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena ae. Carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh, ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh, ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir, pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss kafir.
Mendingan Syria. Bareng Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih ya ora wani, melarat ya ora wani, barokah ilmu. Misale ngeten iki, kula niku suwere nggondo bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggondo. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, misale sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita.